ketok. Jare nyurple 3 dino 4 dino kok ora ketok-ketok ndak niat di surple kok. Ya wis nipis kok ngene. Ya wis asat. Nipis karo asat ya padha. Alah bapak Bang. Pusing aku entene kowe ora teko-teko kok ah. Wis lecek. Ya ngene iki. Tong nom-nom wis renek beras sing didong resik saja. Saperti entuk pahala. Dene entuk pahala. Alhamdulillah dene ra entuk. Alhamdulillah. Penting ikhlas. Tekan tak iki lho. Ngaji kok ya ora kaya jaman ndek cilikku. Ndek cilikku kene ndonga anten ya jerantal. Wayah saiki ke malah ndonga anten kok malah dolanan HP. Jan teknologi semakin maju malah semakin buruk sekali. Apa ini kita? Udut ae. Iya. Delok engkas iki ape poso. Mesti musala iki engko ramene full ora kamot iki nek ra salah malah. Pisanan tok tapi sak rohku engko wis kedua keempat kelima ya sepi karek wong 5. Masalah sing penting kok seneng atine. Iku ya termasuk aku sing penting melok bodong ae kancane bodong melok bodong kancane ora bodong ya melok ora bodong nah ayem digawe tenang wae iki. Penting ora gawe larane atine tangga wis alhamdulillah. Wis resik kabeh kok karek dienggo magrib. Noh. Cocok. Bener tangklet. Dek tangklet. Teko iki medhot tak sampui sikilem lho. Nggih. Tak apa? Geleme bujum pundi? Alamate endi kuwi? Yo, bok iki niki sekitare kok. Mbah, Kita iki cedhak palestrik kono lho. pal listrik iku akeh lho, Mbah. Ora kono-kono bloko lho, akeh lho. Palestrik pokoke roh kowe ngengkel sampui lambemu lho. Ampun, Mbah. Aja ngono, Mbah. Werenge iku lho. Lah nek ora galak ya ora mbah kersa jenenge. Linggih sik kene lho. Oh, nggih. Copot helme. Oh, nggih, Mbah. Tak tuturi wong sing sopan santun nang alam donya iku piye bentuke iku. Nggih. Nah, ngono copot sepatune. Oh, nggih, Mbah, kerja. Soalnya sikilem iku nek ora sapone klek-klek tenan. Pecel sikile kok, Mbah. Kowe iki saka apa, Mas? Saking Bang, golek omahe bujum. Itu ngutang-ngutangno to? Nggih. Ben nyilah ngono mau. Ya cangkem iki. Oh, nyilah iku nek iso aja nganaki. Piye carane iso ngono lho kowe? Nek ora tak anake, dange mangan apa rek, Mbah? Ya bojoku pengen mangan bareng dengan. Kowe kuwi mboco. Urung, Mbah, sepurane. Prawasan emang. Tak kira wis mboco. Ngene lho kandhane. Nggih. Ya leren-leren salat sik tapi piye ngono. Iki wis jam wayahe salat asar. Rong jam teko jam bareng lho. Ngecem ndek iki ambae ndek HP lho. Ya sepurane, Mbah. Jam pira iki, Mang, Mbah? Wis jam 3 wayahe salat asar. Bali pleng aku, Mbah. Ngono kuwi. Aja nganti lali jadi menungso iki eling wae salat. Nak salat tak aturi ngguri, Mbah. Lho, Kulo iki dijak nganu target terus iki lho. Narik ono kok aku seneni bosku. bocah kok dose duduk karepe dhewe. Salat kok iso diuntur-untur. Nggih, Pak. Nggih. Ngajak perang sesuai bocah iki rek. Boten apa? Galak, Mbah. Kulo wedi iku. Salat kok iso diuntur-untur wae salat. Boten, Mbah. Tak pentrian, Mbah. Wes karo. Assalamualaikum. Angel tuturane kok. Oh, bocah kok.
Kleding. Servis. Kleding. Hah, tumben kok sepi tenan desane. Ora ana wong babar sepisan. Rugi lengku macak-macak titik kelening. Wes, lanjut rono ah. Kelening. Servis. Tumben dina iki sepi tenan. Apa keliru dina iki, Mang? Kudune aku iki naga dina iki Mang asline kudune kan kaya loretan. Delalah lengkunya macaki kok kidul kulon. Ya sing ngene iki kejadiane, hitungan Jawa ku ya tak ana benere yo nek tak pikir-pikir kok. Sono lah. Duh. Lah yo tenan to. Buntu. Bener, hitungan Jawa kudu di nganu tenan kok. Apa lah. Kudu dinut. Yo sing iki nek ora tak nut. Naga dinane salah lengku ngacaki awal mulane. Wes. Tak laju rono wae genten sapa reti kono wong-wong sing iso tak tekoni. Ora suwe rejane jaman muga-muga sak ret trono iki yo dadi dalan. Wis ngono wae lah, muga-muga ora ana suwe ana rejane jaman dadi dalan. Tok tok tok. Lambe kaya susah kok ketoprak Mbah Saridin. Sah. Dalane muga-muga kono engko tembus ana kampung neh. Kondone Mbah Kerso mau cedak pal omahe Bu Jum. Nek bomo kono kok salah. Kono salah, bingungi wong. Jane cedak pal ndi yo. Endi kondone Mbah Kerso anak pal? Dadalah iku apa pale? Kudune cecak pal ngono rek. Anane pakiran ora omah, pakiran truk iki. Apa ibu? Delane ibu-ibu. Bu ndek tangklet deleme Bu Jum pundi? Ora ken. Bener cecak anu pal mau. Mboten kene? Ora. Kok ngajalan nanti kandhane. Guyang-guyu panen jagung ngedikake ki, Mbah. Iya. Baik. Balik ae. Pamit rin, Mbah. Iya ya le. Nggih, keliru nih piye cah. Wayahe nagih Pak Hai Pak Rakai perlu ya nomor wong iki wis sore sekalian goleki wonge iki nomah ora iki Bayo. Sepi nyenyet tenan, ora ana wong babar sepisan. Ayo. Ono omah apike kaya ngene ora tau dinggoni. Jane kene lak ora eman babar sepisan. Tekan sing ditekoki niki yo ora enek. Hari sial iki. Kleding. Servis. Sepi tenan dina iki. Wah, enek mbae tak tekonane. Mbah, tumben dina iki mang kok sepine pol ya, Mbah ya? Do ngarit, Mas. Walah. Ya wis ngono, Mbah, nek do ngarit. Tumben nek seneng atimu, Mbah. Ndudhe akeh ya? Dume ya. Oh, alhamdulillah nek ngono, Mbah ya. Ya wis, Mbah, tak lanjut, Mbah ya.
Wayahe. Lah Bang Haid. Jamin iki. Mas, aja ndelek Mas. Metu apa? Tak leboni. Assalamualaikum. Wonge. Mas. Rino bengi ndelek. Yo kalian ndelek cangkem iki. Aduh yo ndelek. Diparani eker ora metu-metu. Mas. Assalamualaikum. Niat utang, niat bayar yo ndelek. Ya iki lho Mas. Nah utang aja ngono, Mas. Ya disauri ya ngono. Ya disauri angger dina aja ngumpat-ngumpat ngono ndelik. Bang mulo ora omah-omah. Disauri Mas aja mlebu ngono, Mas. Lho, kok jaranan mlebu nah iki? Mas. Kok aja ngono, Mas. Malam. Montorku. Tekan nenek bocah. Kon salat kok sangel kaya ngono. Kok dimeno urusane donya tok. Oh iya. Tekan murid kae lho, sing penggane rene Loki kae lho. Paling seneng karo bocah kaya. Wayah salat ya salat, wayah ndikir ya ndikir. Patang dino iki ora nek ketok iki jane ning ndi ngono lho. Terakhir wingi aku ndonga iki njaluk dhuwit. Apa ya wis dikabulno ya entuk dhuwit akeh ya. Kok terus blas ra tau mrene. Biasane gelem nyapo. Gelem ngepel. Ini iki musolane dadi sepi gara-gara renek lukir teko-teko. Loh. Lah, kentes tak rasani kok ya panjang umur wis teko. Peno ndi, Lu? Arep anu malah gawean sithik. Oga mampir sik salat. Lah wis ditungguin, Mbah. Alah santai sik, tunggu ku ya Mesakno, Mbah. lingges sik. Yo piye, Mbah, Mak? Saiki wis untuk kerjaan. Kowe iki Sithik-sithik lah. Ya alhamdulillah nek ngono ning ya aja lali karo salate 5 wektu tetep dilakoni. Ya tetep nek kuwi, Mbah. Alhamdulillah, Luk nek ngono. Ngomong-ngomong ndek rokok ra, Luk? Belas rek, Mbah. Makane iki kerjaan iki, Mbah. Ngono. Dan duwe apa, Mbah? Mbah emang yang duwe. Capa. Barbarane wong tuwek sing kodhol. Nah, udut. Aja kowe ora tak weki lho iki. Kabeh tak nggone sangono kerja, Mbah. Ya wis ngono, kok ngono. Jane Mbah iki wis paling apik. Ra sisan, Mbah. Wis gomo. Wah. Apik tenan, Mbah. Ora kowe tak jenenge karo kowe sapa tak weno kabeh. Iya, Luk. Wingi kowe ndonga nang kene terakhir 4 dina yang lalu kae lho, Luk, njaluk kaya gedhe, njaluk dhuwit sing akeh, apa wis dikabulno? Kurang iki, Mbah. Lah, Aku ndonga njaluk dhuwit malah dikeki awak sehat tak. Oh. Dadi akan mergawe. ngono ya apik nek ngono, tak kira nek njaluk dhuwit kae. Jane yo ora masuk brek ngono, Mbah. Angel ora tandang gawe sik ya ora mungkin dhuwit sapa buta wae dhuwit. Nek pesawat nibani das. Nah, malah mocar sik. Ya wis, kerja ya kerja ning ya salate kudu diimbangi. Iya, Mbah. Nah. Ya wis tak nganu kerja sik, Mbah. Hati-hati ndalan. Suwun rokoke, Mbah. Ya. Sesuk nek ra duwe tak njaluk neh, Mbah. Nenek galeng aja mbok tabrak. Wayahe nang gone bujum iki. Nomah pora bujum, Mang. Nomah pora yujum, Mang. Nama pora yujum lah lali sisiran.
wis blitit wayahe namanya Yujum wah masuk. Permisi. Permisi. Cangkem iki kula nuwun. Bu, kula nuwun. Monggo Pak, monggo. Mlebet ta? Pak. Lho. Piye, Bu? Jare wong pinter ndek pangkat kok sopan santun ra duwe. Iki kira keramik ora? Iya roh Bu nek keramik, Bu. Ya kuwi sepatu. Amane keramik iki sepatu kok nyopot. Dideleh kono. Oh, arep kok berpendidikan. Iya Bu, sorry, sepurane. Adab sopan santun ra duwe. Tak pikir-pikir iya. Sepatu udune dicoplok are. Nang nggone wong iku are. Yo, nggih Bu. Sepurane memang kali tak coplok sepatune Bu. Wong iki yo kudune ndek sopan santun to. Nggih. Ora mlebet kula Bu. Monggo mlebet. Katanya Bu. Kok gua omam Bu? Lah matamu ki lho, Mas. Lah kacamata mireng ki to copo to? Kok padang? Iya Bu, padang are. Njero mare Bu. Lho, Pak. Piye Bu? Nek niki ki manggone tuan rumah, jenengan iki nggih teng mriko. Nggih. Oh, alah. Ora ndek sopan santun blas. Pak, jenengan iki ndak saking Bang? Nggih Bu. Sampeyan sida nyerno dhuwit Bu? Sida, Mas. Wong ya aku perlu duit iki kok. Arep go kae lho nyunatno bocah-bocah. Pinten? Pinten? Jenengan wanine piro, Pak? 2000? Lele, Pak. Bang niat ngutangno apa ora? Nih ya ta Bu. Lah ngutangno sertifikat lemah, Dek. Mok 2000 le. Lah Tok apa? lah pinten sampean apa nyilah? Ya aku ya perlu ya 100 juta ngono, Mas. Gampang ono. Jangan meragukan BNT. Lho, nek BNT iki bang apa ya, Mas? Kok ragu-ragu iki? Sepurane Bu lali. BMGJ mang lho Bu, apa sebut lali sepurane. BMGJ iki apa iku, Mas? Badan Meteorologi Gangguan Jiwa Bu. Lah iku singkatane sing bener. Kok aneh ya, Mas, artine ya? Lah ngene iki wonge ora ngarusi ora nyegri ati ya iki. Lah iki lho surat-surate Bu. Lah niki Bu tak pendeke layange Bu. Niki Bu layange Bu. Sampeyan tanda tangan jam mriki. Mriki, Pak. Nggih. Dijaluk ansuran pirang sasi apa bulanan Bu? Tak jeko. Ben sasine piye, Pak? Bayare piro kok nek 100 juta iku mau? Sesasine? Sasine bayare 1 jutae. 1 juta? Iya. Selama berapa tahun niku, Pak? 2 tahun. 2 tahun? Nggih. Nah. Lah iki kok Piye Bu? sing gendeng aku tapake bang iki to. Langsung kok murah meneh. Oh niki, Pak? Nggih. Lah niki kula teng bange jeng kapan? 2 minggu engkas. Masa apa, Pak? Perlu Mangkat kuwi. rono. 3 dina kudu cair, Pak, usahakno to. Gampang kok, enek ngene lho. 3 dino 5 dino tak usahno gampange Bu. Pon niki. Pun tak pamit riyen. Nggih, monggo. Nggih, Matur suwun nggih, Pak. Nggih, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.